إلهنا ما أعدلك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجار المنسلات. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Alladzi aujaba 'alaina bi fi'lil ma'mur wa tarkil mahdhur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ma'asyiral muslimin hafizakumullahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ucapan pertama dan paling utama, paling awal ingkang nomor setunggal, ucapan kalimat syukur kepada Allah yang senantiasa selalu memberikan kepada kita semua nikmat hidayatul Islam, nikmat hidayatul taufik wal irsyad, nikmat hidayah Islam, nikmat iman, nikmat sehat wal afiat, aman fi amanillah wa fi barakatillah, nikmat saged rawi ngaji pengausan, nikmat bisa merasakan makanan ingkang nembe mawon sing sampun sarapan, sing urung sarapan kono sik daripada maido gurune mengko malah arep badok malah salah dianyai serang nyaman blas. Ane ngenteni rampung terus kapan rampungnya? Mungkin setengah pitu lagi moro ya sarapan meneh. Mungkin etok-etok metu rek ya sarapan meneh. Ngenteni wong rampung dan kapan ngajine. Nah, ini semua nikmat Allah yang wajib kita mensyukurinya dengan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Dan salawat serta salam semoga selalu tercurahkan pada junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama sholihin dan para orang-orang yang senantiasa selalu istiqamah di atas sunnah-sunnah Nabi. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang menghidup-hidupkan sunnahku Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani, dia sungguh telah cinta padaku Nabi. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, barang siapa yang cinta padaku Nabi, dia akan masuk surga bersamaku Nabi. Panjenengan pengen masuk surga, Bu? Ya namung sampean tok, aku ya pengen berdoa. Darai aku ora ya. Ma'asyiral muslimin hafizakumullahu taala. Alhamdulillah di pertemuan di pagi hari ini kebetulan kula ingkang asuwun ya ajar-ajar ceramah ngoten nggih. Biasane sing ceramah rak penak-penak, lha iki sing ra penak dadi gen sekali-kali iki mangan aja enak terus ngoten nggih. Nek enak terus iki ndak kena gula. Nah wae dhewe sing ra enak. Sosok ra enak. Betulan kula ingkang enjang menika menyampaikan, mengajak dumateng panjenengan watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling berwasiat di dalam kebenaran dan saling berwasiat di dalam kesabaran. Insyaallah di minggu pagi ini itu di minggu kelima mayoritas
wonten sarapan pagi, gitu. Ya, ketok semringah aku seneng ya Allah. Jam 6 mau sarapan itu ya. Umpama ngono kuwi ben minggu seneng apa? Seneng mboten, Bu? Jujur. Jadi orang mengaji zaman ini ngeten iki, Pak. Jadi sekarang itu kita itu dimanjakan oleh zaman. Kenapa dimanjakan oleh zaman? Wong ngaji lho diwehi mangan. Pertanyaannya anak sing luwih mafhum aulawine. Ngono lho ra mangkat. Nganyelke to aku jenenge. Anak sing luwih ngerikne wis diwehi mangan gak gelem mangkat. Nah itu keadaan zaman sekarang sangat jauh berbeda dengan dulu-dulu, Pak, atau berbeda dengan saya dulu waktu ngaji di negeri Sam sana. Ngaji ahad pagi niku mulainya jam 8 sampai jam 11:30. Sampai saiki lho enek jenengan kok masyaallah. Lah kayak totokan ganoman kan jenengan. Apa ning sekuwung darak ya ngapusi enek sampai saiki kok. Aku wae ra betah sampai jam 12 itu. Terus melu sampean kuwi ya, sampean sing mempengaruhi aku ya. Etoke kok ngajine enak men. Ora enek banyu sak gelas ora enek. Iki 2 gelas iki. Kejaba gurune. Untung aku dadi gurune ya, alhamdulillah ya. Dadi gurune. Dudu jam 8 sampai jam 11:30. Ora enek istirahat, sing ngisi paling ora 1 2 3 4 5. Sing ngisi 5 orang. Dadi kayak lomba pil dajil kayak ta. Tak angen-angen aku mbene kayak lomba pil dajil sing menang aku terus ya. Akhirnya menang terus lulus ngene gitu. Jadi kalau saya membedakan bagaimana ngaji sekarang dengan ngaji sakniki, Pak. Saya pribadi itu kaya wong tinju kentengan, Mbak, bisane to. Terus mbiyen sak jotosane 10 kilo saiki setengah kilo kan apa. Ngajine sak jam, mangan sik, engko ketemu kancane ngobrol, anyak meneng rasa nguyuh metu, nganyelke tenan asline. Anyak jenak meneh anake kono kokne jajan. Lah kowe iki terus niki ngopo kene? Gak sadar, Bu. Nggak ditakoni, sing ngisi sapa? Ah, cambaraan kan lho. Mbuh kaya judulnya apa? Halah ning pamflete wis enek ngono, diwaca dhewe. Intine piye? Yo kuwi wis inti, gitu. Yo ngono kae, gitu. Ya jadi jauh, Pak. Maka kami para alumni negeri seberang itu, gitu. Alumni ngarani rongsoan ya ketok elemen ya anak. Itu ngaji itu kaget kok modelnya kaya ngene. Ya serapopo lah dinikmati aja. Kalau dulu semua ngaji, saiki lho enek sampean dari aku ngapusi. Kabeh nggawa tas gede-gede. Lanang wedok gawane apa? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai. Terakhir itu yang kemarin Ibnu Majah itu yang dibawa. Biasanya ada program seperti itu. Semua terunggu Quran ini gede 35 in. Merane antene. Mun saiki sampe saiki ya enek jenengan saged nonton kok. Lah kok saiki enak ngajine. Siji nyekel lungkusan, sijine nyekel ngono njaluk swarga. Ya pantes wae surga dipek kono ya. Wong ngajine modelmu kaya ngono. Nek ora apa-apa ya. Bapak Ibu yang tansah kula hormati, sampun tepang to nggih? Wis kenal, ngene ning baraan tuku bubur ngetono lor dalan kae nek tulisane gedhe jenenge to. Nah, omah kula nika ya. Seberang jalan. Nah niku enten omah tingkat 3, ngaji ngenten gudange, lah niku tangga kula. Lho sampean guyu apa? Lho kok sampean guyu apa? Lek sik to kan tanggane sik to kan ngoten. Lah kula niku sakderenge tangga kula niku. Rumangsaku nek omahe 3 kae. Kewek Yadiya ora ngono aku ngono. Ngawur nek Mas Yadiya takoni ditonton wonge malah dicites malah nanune. Ya.
Masyaallah muslimin hafizakumullah taala, pada kesempatan di pagi hari ini kita akan membahas tentang amalan-amalan yang bisa mendatangkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari kita meminta pertolongan kepada Allah. Awake dhewe niku setiap hari njaluk tulung ning Gusti Allah dengan cara menetapkan Allah sebagai Tuhan. Kemudian yang kedua adalah kita minta pertolongan. Jadi panjenengane setiap dina sejatosipun wis ndonga njaluk pertolongan dumateng Allah. Kapan, Bu? Kapan? Kapan, Pak? Salat sing endi? Sing amin ya ta. Sering kita ucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Imami jenengan Arab pun toh? Arab, alhamdulillah Arab. Nek lagune tekon Ustaz Sultan itu pakare itu. Sultan itu kan tibake tangga kula, Pak. Bae ketemune ning kene, dadi dulur ning kene. Biyen dadi musuh. Sorry. Dadi ketemune, omahmu ngendi? Kuripan. Lah aku mau ngetanmu kuwi iki. Walah lah wong dong. Biyen tak anggap musuh, saya dadi dulur no. Termasuk sampean ban aku guyang-guyu wae no. Kita setiap hari minta pertolongan pada Allah dengan mengucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka namung dumateng panjenengan na'budu nyembah ingsun. Wa iyyaka lan namung dumateng panjenengan nasta'inu jaluk tulung ingsun. Kita minta pertolongan, semua berharap pertolongan, dan sampai detik ini jenengan sakit dugi, sakit sehat, sakit longgar, sabat mendapatkan hidayah, itu juga atas pertolongan Allah, al-isti'anah, atas pertolongan Allah. Jadi awake dhewe ngeten niki Bu, menikmati kajian hari-hari kita. Enten sing ngaji ngeten niki getun enten ora? Mboten kebiangeten ora umum to. Enek sing kira-kira ngaji ngeten niki sedina niki sak jam niki rugi 10 juta. Ndok ngacungo. Ora tak genteni, wegah kowe ra duwe kok. Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai detik ini kita bisa beribadah dengan nikmat. Jangan lupa bahwa itu adalah pertolongan Allah. Maka kata ulama, ada hal-hal yang bisa mendatangkan amalan apa saja yang bisa mendatangkan pertolongan Allah. Yang pertama adalah akidah sahihah. Yang pertama adalah akidah yang benar. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus shalihat la yastakhlifannahum fil ard. Allah menjanjikan orang-orang yang beriman dari kalian dan orang-orang yang beramal soleh dengan cara la yastakhlifannahum fil ard, akan menggantikan kalian di dalam bumi. Artinya kalian akan dimenangkan, dikuatkan, diberikan pertolongan. Jadi pertama kali kudu duweni akidah. Piantare wae sing wong ngaji medeni dah. Mulane sangu kapas ndak ngaji nggih. Jadi ditutupi kapase ngono, kenene terus irunge barang karek nyolati. Aku wegah ngaji to, teklak-tekluk rumah samu apa ya, Dong? Kan biyen yo ngene iki aku ya. Jadi trimo yo ngono kuwi. Kulino mulang wong akeh masalahe kula niku. Jadi suarane sampai saiki dong iso dicilikke arep wis ben. Jadi nek ten sekuwung niku minim niku ahad pagi niku 3.000. Niki tak 30.000 to niki. Sak setane maksudnya ya. Jin-jin niku wadah tenan. Minim niku 3.000. Akhir saya ngajar itu namanya pengajian sentral. Pengajian sentral itu ditokne sak sing bayi sampai sing tele-tele Arab la ilaha illallah kuwi. Kuwi 6.000. Karena jumlah jamaah kita itu 6.900 sak tawang mangu. Mulane nek nyalokne pengen dadi RT itu turah akeh kuwi. RT lho Pak ya. Oh turahe kokean. Jadi mulane suarane kebanteran terus. Nah jenengan kebanteran ditutupi nggo kapas ya.
kupingnya sairunge jadi solati. Tuh mati tambah. Pertama, akidah yang benar. Bagaimana orang iman di zaman ini, orang-orang Islam di zaman ini tidak kenal jenenge akidah. Maka saya sangat suka itu di kajian panjenengan itu, di salah satu ahad ada ustadz yang ngisi bab akidah ten mriki. Sinten, Pak? Aku penonton yang ngerti ya. Ustadz sinten? Ustadz Sarkun. Beliau mengajarkan tentang usulus salasah. Apa usulus salasah? 3 pondasi, 3 pokok dalam beragama. Yang termasuk 3 pokok pondasi itu menjadi pertanyaan di kuburan. Madinuka, man rabbuka, ma ra'yuka bihadzal rajul. Siapa Tuhanmu? Apa agamamu? Kemudian apa pendapatmu tentang rajul ini? Jadi menawi awake dhewe sok mati, Bu. Awake dhewe sampean mati ora? Waduh, medeni dah. Kabeh iku mati, ya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ketika ajal itu sudah mendatangi, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Gak enek sing iso mundur, ora enek sing iso ngajokne. Sa'atan walaupun satu waktu. Nah. Kalau kadang-kadang kan nek wong mati niku ya riyen jenengan kula nembe kentun. Utawa kula riyen ingkang layatan, mboten napa-napa to. Lho kok sampean guyu apa? Lah aku wis pas to ya. Riyen jenengan kula nembe kentut utawa kula riyen ingkang layatan. Lah kok do protes iki ya ngopo? Lah sing sak senenge dhewe nek jenenge. Ya sak karepku sing nyekel mik aku kok. Salahe dikon nyekel aku mik ini. Coba. Jadi semua akan mati. Dalam hadis Ibnu Majah diriwayatkan atau diperkuat dalam Ahmad juga ada. Jadi ketika awake dhewe niku meninggal dunia, Pak. Pertama, ketika sakaratul maut, gitu. Nah, ceritane sepintas wae. Ra usah tekon, sampean apa tahu? Ra usah. Urung tahu padha urung taune. Dalam hadis disebutkan setiap orang yang nazak, warghir itu sekarat, sakaratul maut, malaikat itu berbaris sejauh mata kita memandang. Diriwayatkan saat itu ketika orang yang meninggal dunia adalah orang-orang kafir, maka malaikat itu memakai jubah hitam sejauh mata kita memandang. Milain misalnya jenengan iki ningali Gunung Lawu niku cetha baris tekan kono. Lalu nyawa kita dikeluarkan, ditarik oleh malaikat. Dalam sebuah riwayat disebutkan nyawa kita akan ditarik sesuai dengan amalan. Ketika orang kafir, ketika banyak maksiat, maka ditariklah nyawa itu. Dalam riwayat disebutkan seperti daging yang dibakar nempel neng wesi. Jadi nyawane awake dhewe kaya daging sing ditusuk kae sate, tapi nanune apa? Wesi, terus enek nempel-nempel terus dijabuti. Itu nyawa kita seperti itu. Setelah itu diangkatlah nyawa kita keluar. Kebandaran, keluar. Mungkin ada sing jantungan barang tajil daripada nyilek kuwi kan nyilekne suaraku wae to. Ndak bingung malah ngenang-ngene malah. Aku ki penakan ngerti ya to. Setelah nyawa kita keluar, lalu dibungkuslah nyawa kita dengan kain kafan yang hitam dengan penuh bau. Diangkatlah nyawa kita ke atas langit. Langit pertama kemudian mengetuk malaikat. Siapa itu? Karena langit itu adalah yang pertama pintu doa. Kedua pintunya malaikat untuk turun memberikan rahmat, mengantarkan rahmat. Ketiga pintu nyawa. Ada 3 pintu di sana. Sampai sana sebelum masuk karena orang kafir. Kata malaikat, siapa itu? Disebutkan kai dengan semua penyebutan yang jelek.
Wis iki ora tau ibadah. Enek wong ngaji omong main ceprok. Gitu. Wis ngajine nek enek mangan tok lagi mangkat. Ora usah jiwit kancane kok jiwit kancane. Ora usah ngono kuwi to. Kowe yu gayamu ngono. Yo mok jakno ya anu. Dadi dengokne enek sarapan bersama, budal. Nek gak enek sarapan ngopo nek ngono. Sampai sana kemudian bagaimana Pak? Belum sampai langit. Oleh malaikat kemudian ditolak. Ditolak, dilempar. Katanya hadis disebutkan Nabi Muhammad SAW mengatakan akhirnya nyawa itu dilempar, dilempar. Sampailah kemudian nyawa itu masuk di dalam alam kubur atas lemparan malaikat di atas. Tapi namanya dicatat dulu. Jadi dilebokne sik namine kitab Sijjin. Antum tahu surat Sijjin dalam surat apa? Mutaffifin. Jadi wong sing elek-eleke ditulis jenenge Sijjin. Mbok de musyrikatun. Ora enek to ning ngene. Aja ngawur wae to. Ketoke basa Arab jenenge musyrikatun ngono. Oh, wayu lho musyrikatun ngono. Aja ngawur ae. Ngawur ae. Ahmad Hamam. Kayak kamar mandi gitu. Raine kok kaya WC aja. Gak ngono kuwi. Lalu setelah itu katanya Nabi Muhammad SAW mengatakan setelah kita di alam kubur itu didoakan Pak Mudin. Niki disekseni sae nggih. Bapak-bapak ibu-ibu, jawaban jenengan pripun? Ora mungkin boten diteni sampean sak kampung. Mesti ngene, cangkeme sapa dah kuwi ngono. Nek basa lamane nak ngono to Mas. Ustaz Sultan iki mudeng aku mung nirokke Ustaz Sultan wae mun batin wae jan. Nek kula pun kulino ten mriki dadi ya alhamdulillah harung iso ngilangi basa kuwi anu ngono kok alhamdulillah. Mesti nggih sae ditungakne. Moga kita sareng-sareng donga Allahumma ighfir lahu warhamhu. Aku tau nemoni Mudin kuwi ra iso ndonga. Ning kene kira-kira ya gak enak. Dadi Mudin iki ra iso ndonga. Mudin anyaran gitu. Kira-kira pas dadi mbayar mesti aku ya anu ta. Nyogok ya ae ta. Dadi ndongane iki ngawur ya anu ta. Ndonga arep mangan, ndonga arep turu disebut iki bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Allahumma inna a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Lah iki maksa. Aku iki karepe piye to iki aku. Lah ning kabeh anu ya amin amin amin. Lah aku ya mung mencap-mencep wae. Lah wong kaya ngene kok dadi Mudin ya. Lah kok terus nek mati kepiye gak asane? Kok doa metu kok WC Mas Samar ngising ya Mas Samar. Mulane dadi Mudin iki diapalne tenan Pak, bahayani wong kuwi nggih. Wong ndongane wong mati kok dongane bar metu kok WC iki masane. Malah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma urip tenan iki malahan to. Lah dongane alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusuri terus tangi langsung ana medeni to. Salah donga ya ngono kuwi. Sampailah di alam kubur ketika sudah didoani pulang semua para apa itu para pelayat-pelayatnya lalu datanglah malaikat sinten kok iso Israil tuh iki piye to mungkar nangkir kemudian dibangunkan tiga itulah yang ditanyakan tiga niku apa agamamu siapa Tuhan man rabbuka ma dinuka ma ra'yuka bihadzal rajul ditanyakan siapa Tuhan apa agamamu piye pendapatmu tentang iki rajul siapa Nabi Muhammad ora ditekoni sapa imammu nek aku mbiyen ngono kuwi ditambahi tiba digobloki ya ono ya ini aduh ada dihapusi kok aku kaya anu kok wedi-wedi ngono kae to kono ora kene to kono. Maka itulah akidah yang benar dan akidah yang benar itu di akhirat atau di alam kubur. Di dunia akan menjadikan orang itu mendapat pertolongan selalu tenang. Gak terombang-ambing hidupnya. Iki anek wayahe udan deres tawang mangu ngerti-ngerti terang.
Kalau orang nggak punya akidah, apa yang dimunculkan? Marake wong ilang wis ketemu. Oh itu hati-hati, itu akidah. Gak ana hubungane udan karo ilange wong, gak enek. Hati-hati nggih Mbah nggih. Mbah, hati dilangi ngono kuwi wis diulangi usul salasa kok. Ijek ngono kuwi wong marake saiki tenang. Lah wong sing ilang wis ketemu. Apa hubungane? Rumah sama sing udan iki wong ilang-ilang ngono kuwi. Mbone ora-ora panas ngono kae perang-perang ulan ayo ngurbanke wong siji dilangne nang kono wae. Ngobar kuwi digoleki. Itu akidah ya. Gak ana wong iso nurunke udan, wong sing iso menghentikan hujan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Arep ngencepne Lombok, Mbah mbiyen nek ngono to, Mbah? Ya udan terus gen udane terang wong sing menghentikan udan iki lho. Wong ngempet uyuhe ora iso kok. Pemenang ngempet udan, ngempet uyuhe lho ora iso. Maka ndak ada. Itu akidah ya, akidah itu saya langsung kontak kepada pokok permasalahan yang jenengan hadapi itu. Nah enak kepercayaan seperti itu ya ada. Uri-uri wait. Apa jenenge pun ben. Iki nek ora dikirimi iki. Lha ngirimi ya ono ya kembang, endok, padahal wis zaman merdeka. Asline kan njaluk HP barang ya to. Sampeyan wae sangan ora mudeng pengertian. Ya ono ya ini kok endok setugel apa nah? Terus iwak pitik iki sak jaman iki. Oh gunaku cek utuh rata pangan endok tok ngono. Kok cek iwak pitik ae kudune kan meningkat apa lah. Fried chicken apa-apa ngono to kudune nah. Ono ngene kok ngirimi kuwi wae. Itu maka akidah ya. Saya harus kontak kepada pokok permasalahan sing jenengan hadapi. Ditawang mau. Percaya neptu dino. Apa neptu dino? Kenapa? Iki nek bojone paing. Aja karo paing. Lha lanang karo lanang ora bae iki apa? Paing iki jenenge wong, Pak, nggih. Kok sampean bingung apa ngono? Terus dilungokne ngoyo-ngoyo lah tatap iki ana. Terus diakali ngene nek ketemu iki wis ketemu iki apik iki. Iki apik. Iki nek wong apik iku anak barep itu apa? Itu terakhir apa iki? Ratu ragil, barep itu ragil iku apik pisan wis. Wong arep nikah. Disek dinone sik. Oh iki ora oleh. Geblake mbae. Padahal mbae matine rumah sakit sak wenu-wenu. Lah mbahmu arep mati apa dadak podekne sik terus geblak ngono ya anu. Ini saya lebih bicara pada konteks yang jenengan alami yang kita lihat di masyarakat, akidah yang benar. Ya Bu ya, bisa. Tidak ada percaya, jangan percaya seperti, tidak ada takhayul, tidak ada khurafat, tidak ada seperti itu, nggak oleh dipercayai. Wong kenal agama kok ngono. Tuh, yang kedua. Apa yang menjadikan pertolongan Allah datang kepada kita adalah dengan ibadah, kuwatan fil ibad. Ibadah yang kuat dalam beribadah. Kok mati? Anjaluk mulih mesti. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, rukuklah kalian, sujudlah kalian, dan menyembahlah kepada Allah, kepada Tuhan kalian, dan waf'alul khaira, mengerjakan semua kebaikan-kebaikan, la'allakum tuflihun. Ibadah sing kuat. Apa kaidah ibadah? Katanya Syekh Ibnu Taimiyah mengatakan, annal ibadah hiya ta'atullah bimtisali ma amarallahu bihi ala alsinatir rusul aw ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwal wal a'mali zahirah wal batinah. Ibadah itu adalah segala sesuatu kamu taat kepada Allah bi alsinatir rusul, dengan lesannya utusan. Jadi ibadah niku mengikuti nabi, mengikuti rasul, ittiba, mengikuti nabi, mengikuti rasul. Minal aqwali wal a'mali zahirati wal batilah, baik berupa amalan, baik berupa perbuatan, baik berupa ucapan, al-zahirati wal batinah,
baik yang tampak maupun yang tidak tampak niku ibadah. Gini ngerti Pak, bagaimana agar kita tahu bahwa itu ibadah atau tidak? Tak ada kata lain kecuali dengan taklim. Jadi wong iso ibadah kuwi kudu ngaji. Ora ana wong ora ngaji tapi ibadahku mempeng. Si mau ibadahi apa? Wong Nabi Muhammad aja ditegur karo Gusti Allah. Wala taqafu ma laisa laka bi ilmun. Innas sam'a wal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Muhammad, awakmu aja ngomong wala taqafu ma laisa laka bi ilmun, yang tidak ada ilmu nih. Innas sam'a wal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaranmu, matamu, hatimu semua akan dipertanggungjawabkan. Mulai ibadah sing kuat, Bu. Ibadah ada namanya ibadah mahdhah, ada ibadah ghairu mahdhah. Ibadah mahdhah ibadah yang murni dari awal sampai akhir, dapat tuntunan dari Nabi, dari Allah, ora oleh dia tambah-tambahi, ora oleh dirubah. Contohnya napa? Salat. Salat itu bahkan ulama mengatakan ibadah yang paling a'la, tertinggi, yang tidak bisa diganggu dengan apapun. Niku salat. Nek ngaji ini ibadah mboten ngaji. Ibadah tapi ghairu mahdhah, anyak liyer-liyer diombe sik tae. Oleh ora? Tapi syaratnya siji tae dhewe. Wae kancane dijukuk. Ya, boleh nilainya ibadah namun ghairu mahdhah. Tapi kalau sholat ndak oleh ngolak ngombe. Imamnya tarawih ini maca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nyandak oleh. Tapi ora kok, aku yakin, aku beberapa tahun ini ngimami itu ada keanehan. Jadi terutama ngimami tarawih. Sing maca dawa aku, sing ngelak aku, tapi sing watuk sing mburi. Hebat ta Pak ya? Oh hebat wi. Kok guyu apa sampean? Hah? Aneh ya. Dadi sing maca dawa aku, terus sing banter ya aku, ning sing watuk sing mburi. Kuwi nek Ustaz Sultan gak mudeng ya bablas wae. Nek gane aku wis mudeng, asline kondang cepet asine. Ngono asine. Nggih ta nggih? Nggih santri-santri nggih? Iku carane ngono. Aku mbaten wong sing maca wae aku sing cekeh ya ngopo ya ana. Nah, angger maca suwe ngono sing mburi ngono. Nah, ngutus tarawih niku tindaki sesuk jadwale sapa? Aduh, Ustaz Sultan iki cah. Gelek masjid liyane weh. Nah. Akhirnya makanya ngoten niku kadang-kadang apa takmir iku dilukir, dihapusi jamaah. Tulisannya Ustaz Sultan padahal ora. Ngono. Nah, bingungnya jamaah akhirnya ya salatin nang tengah lapangan daripada budek. Itu Pak. Jadi ibadah yang kuat, ibadah dengan ibadah kita dengan ibadahnya orang dulu gak enak apa-apanya Pak. Gak ada apa-apanya. Di sebuah riwayat disebutkan ulama salaful ummah, saya dilupakan namanya itu, bagaimana dia sholat itu Pak, saking khusyuknya suatu saat dalam riwayat disebutkan beliau itu kena kayak saat ini apa? Penyakit gula, diabetes. Nembian jenenge mbuh aku ora mudeng aku ora dokter malah. Lalu pada akhirnya dia harus diamputasi. Biyen durung enek anu Pak, durung enek bius, belum ada bius. Lalu katanya tabibnya, bagaimana saya harus memotong kaki jenengan? Ya sembuh caramu. Padahal kita bisa memotong kalau antum minum arak dulu. Jadi kan ngombe arak, katanya ulama. Lah wong edan ya rumangsamu. Wong aku ulama kok ngombe arak. Lah terus gimana nek ngombe arak mendem lagi tak tugel sikile. Katanya ulama, nanti pas saya sholat, ketika saya sujud tarian sikilku grajien. Tenan Bu, sholat pas sujud
ditarik sikile terus digeraji. Tenang. Kira-kira saniki awake dhewe iso ngono ora? Halah ya praketek ya anane. Wong salat enek lareng. Nek nyamuk. Sering tak critakne kok. Jadi enek laporan ibu-ibu, tapi aku belum tahu cerita ning kene ya, ora apa-apa. Enek laporan ibu-ibu tangkon, "Tat, salat niku mangan permen napa angsal?" Lho iki aku tenan lho ya. Ora gege lho, iki tenan lah aku ya. Nggih mboten angsal, Bu. Lah kok Mbak Yu kae kok mangan permen ya? Lho kok ngertos nek mangan permen. Nek pas sujud niku rada suwe bar kuwi kluthuk-kluthuk. Coba ngene gini kayak anu. Ibadah kita itu jauh, Pak. Kekhusyuan kita, jumlah ibadah wae dhewe kadoan karo wong biyen. Al-Imam Bukhari rahimahullahu taala pernah beliau sholat sunnah di suatu perkebunan ngeten. Di kebun ini sholat sunnah. Entah waktu apa sholat sunnah. Lalu beliau pas takbir pertama, Pak, gulune niki lho. Dia bawa jubah nih, wong jubah iki repot ya rai, klebon tawon, Mbak. Nek nggo kathok, kok klambi ngono kuwi enak, klebon tawon ngene diyake ngono udah iso. Apakah dibatalkan? Tidak. Dalam sebuah riwayat disebutkan Imam Bukhari disengat tawon itu jumlahnya 19 titik. Sampai tak komentari, kok lahir 20 kok yo ngerti wae tamone itu. Sampai selesai. Bayangkan ibadah kita. Makanya jangan semua, kalau kita ingin mendapatkan pertolongan Allah, ibadah-ibadah yang jelas, mahdhah, ibadah-ibadah yang memanggil kepada kita hampir setiap hari rutin ke, Pak. Saat berjamaah niku lho nggih. Pak. Ya apa nih? Iya, gua nggih tok wae to. Diadani mulane aku kadang-kadang nyawang nek muadzin adzan luwe nak Allahu akbar Allahu akbar. Aku lho dari muadzin ning Blitar, Pak, setahun ben. Adzan kula nggih dawa ngono kuwi. Diseneni harus sesepuh ya, aja dawa-dawa. Sopo sih ngomong dawa-dawa? Ora oleh. Kadang kita melihat masjid itu, Pak, sing adzan api, masjid api, mike api, sing teko api mung siji. Kira-kira jamaah masjid kuwi entuk pahala kabeh api-api, soalnya nanggon manggone ning sop pertama terus, bener. Tak kandhani. Anu Mas. Sesuk sing adzan welek wae. Napa tak? Insyaallah nek adzan welek, akeh sing teko. Piye? Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Nah, puarani ya niku. Puarani wong gembruduk. Sapa adzan? Salat riyen, Pak De. Ngono. Engko bar salat niku kula, ngono niku meropok ya niku. Mukane kan enten to, Pak, broadcast cerita iki tak angen-angen ya lucu to. Ya mbuh tenan mbuh ning ndi. Enek mbah-mbah adzan jam 10 bengi. Do teko kabeh gembrudung. Ditekoni, "Mbah, jenengan sadar mboten?" "Sadar no. Jenengan melu aliran apa iki?" "Halah, aliran apa?" "Sadar sampean, sadar. Jam piro, Mbah?" "Jam 10." "Berarti aliran sesat, Mbah." Jare mbahe, "Sing sesat iki ya rupamu-rupamu kuwi lho." "Lah kok saged?" "Lah aku adzan jam 6 kira teko. Magrib mau. Jam 12 awan ra teko. Jam 3 ra teko. Subuh jam 4 ra teko. Lah jam 10 kuwi ngore niki ya ngopo?" Hah? Ya kelitah-klitih tua-tua keladi ya ngene iki. Lha jam 10 tak adani mangkat niki ya ngopo? Nggih nek anu karepmu, Mbah. Ya, dua itu. Yang ketiga, apa agar kita mendapatkan pertolongan Allah? In tansurullaha yansurukum. Jelas menolong agamanya Allah.
Sebagaimana firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Hei orang-orang yang beriman, in tansurullaha yansurkum, tolonglah agamanya Allah, lamun awakmu nolong agamanya Allah, mesti Allah bakal nulung awakmu. Wa yusabbit aqdamakum, dan menetapkan delamaanmu, apa? Menetapkan Islam agama, nulung agamanya Allah. Kembali lagi pada sebuah sejarah, awake dhewe nulung agamanya Allah sakniki niku sepiro? Kadoan saiki ora enek perang, merangi mripat wae lho abot. Nggih Mbah nggih. Ngene iki enak-enake ngantuk. Kula niku enake ngantuk siji nek bar subuh, nomor 2 bar sarapan, nomor 3 bar zuhur, nomor 4 bar asar, nomor 5 bar maghrib, nomor 6 bar isya. Trae ngantukan. Trae nek ngantukane gawan bayi iki repot ngono. Nek ngantukan kesel lho iki blandong kayu kesel ngantuk ra apa-apa. Ini ngantuke gawan bayi. Bar turu lho, lagi melek ngantuk meneh kan. Jane suwengi iki ya ngopo wae kowe iki. Tolong agamanya Allah. Kalau kita menilai sebuah sejarah perang Badar, kemutan mboten perang Badar. Nabi Muhammad SAW pasukannya pinten? 313, 313, bukan 354. Yang guyu yang apa? 354. Udune kan 345 ya. Lah aku ya bingung kok ya kaya ngono ya. Wis ben kan dosa dhewe karepe. Sak nggon-nggon mie ayam 354. Nah, ning isor kono kae mbiyen enek ning pedan kuwi ngisor kuwi. WC umum 354. Gusti Allah pangeran sing ngene ya. 313. Nabi Muhammad perang Badar. Untung zaman semono urung enek WhatsApp. Untung wae to. Kira-kira nek enek WhatsApp genah mangkat ra mangkat ya iya. Diomongi musuhmu 1000. Hoak apa ora iki? Mesti kula pamit Nabi, bojo kula ajeng lahiran. Kula pamit Nabi, bojo kula ajeng meteng. Lho kapan? Ya insyaallah mengki kula tengi. Lho malah ngono. Ngawur ya tenan ijen. Nabi, Pak, kok bagaimana Nabi memberikan motivasi? Mereka itu sedikit. Kafir Quraisy gak enak apa-apa nih. Ora enak apa-apa nih kafir Quraisy, gak enak apa-apa. Maju, siap. Berangkatlah pasukan 313 menuju perang Badar. Sampailah di pertengahan perjalanan, istirahat malam karena perjalanan jauh. Kafir Quraisy wis nonton diseker. Alalala. Sitik. Kalah. Lalu pas malam itu Jibril memberikan wahyu kepada Muhammad. Muhammad, tangi mat. Apa? Musuhmu 3 kali lipat. Di antara semua orang-orang iman itu yang tahu hanya Nabi. Nabi mau menang tok. Waduh. Ya wis kadung mangkat piye kan. Iki wis nyewa sisan truk sisane ta. Kon impak 15.000 sisane ta. Lalu kemudian apa kata Nabi? Ala dislika, tenang. Santai. Jangan sampai kabar ini didengar oleh para sahabat. Betane semirang, Pak. Akhirnya Nabi itu mojok golek pojokan. Semalam itu semua karo Allah diwai rasa tidur. Makanya saya sering mengatakan Allah memberikan 2 rahmat tidur kepada orang iman. Pertama, berangkat perang Badar geni iso turu angler kae. Kenapa? Kalau logikanya coba masuk akal ora, wong arep mati iso turu lho. Kenapa? Biar fresh, tenang, gen ra mikir. Kedua, pulang dari perang Uhud oleh Allah diturunkan rasa ngantuk berat. Bahkan dalam riwayat disebutkan sing gak iso ngantuk malah wong munafik. Tapi ini saiki ora lho ya ning ngaji lho ya. Iku ngaji ki malah siksaan lho ya. Sing ngantuk iki malah bahaya, iki musibah kuwi. Nah, lalu Nabi itu di pojok, Pak, salat malam semalam penuh. Di saat sahabat itu turu ngorok,
Jibril mengatakan, "Mat Muhammad, secara perhitungan angkamu 3 kali lipat, man." Oh, Nabi Muhammad sholat terus ndonga, Pak. Apa dungane? Ya Allah, lamun peperangan besok jenengan mboten menang nih, la tubat fil ardi abada. Jenengan ra bakal disembah ning donya iki sak lawase. Tapi ora oleh ndonga ngono kuwi sampean. La tubat fil ardi abada, jenengan tidak akan disembah di bumi ini selamanya, Pak. Itu doa yang paling ngeri. Wis ra nek donga sak ndure kuwi. Nganti sesuk kalah wis to, ora payu sampean. Kira-kira saiki kok ngono to ya. Ora ana wong nyembah. Ora oleh ndonga kuwi untuk umatnya, gak boleh loh ya. Lagi sawine lagi murah wae. Ya Allah. Nganti sawine murah jenengan ra disembah ning donya. Ya, samper bledek pira-pira sampean. Wong tani iki trek-trekan polah trek ngomong itu. Nek sawi murah sambate ndredet. Nek larang meneng wae. Meneng kok, Pak. Meneng wae ya ora tau diceritani ya. Anggerangan murah ustad iki wong tani remuk iki. Saunting 600. Mulane mie ayam metu ijo kabeh rupane. Mine digolek iki endi to jane. Telung ler mung telu tok. Wabe ijo kabeh kaya wedhus kaya iki. Iki sama wedhus ya gitu. Ya. Jadi jauh ibadah kita, jauh apa? Pertolongan kita dulu Allah menolong orang-orang salaful ummah menolong agamanya dengan saiki pol-pole Pak sakniki niku mentok paling jak sedekah. Ya betul. Kayak enak proyek kayak Darul Falah kae, tenang, tak promosine Ustaz, tenang. Masjid kae, pol-pole kan itu. Ayo dibantu. Anak-anak pondok diwehi, sedekoi. Anak-anak pondok iki sedekoi sesuatu makanan yang mulia, gen pinter, ojo sisa. Hatari ya diwehi. Iya, Mas. Angger musim jagung lemari ini hatari dijejer-jejer. Wah iki cah pondok. Rumahmu tong sampah. Walaupun jane nggih ya. Aku mbiyen yo ngono, apa-apa kolu pokoknya. Kasih makanan-makanan yang dimuliakan, dikirimi apa-apa ngoten lho. Itu pembelaan kita seperti itu saniki. Mboten perang dereng enten, kita enggak tahu ini bukan darul harbi, darul peperangan bukan. Maka yang ada kesempatan-kesempatan yang ada pos-pos niku dukung. Ada punya jenengan enggak ada apa namanya? RQS rumah Quran sepanjang zaman kurang Z. Oh, sepanjang tok kan sepanjang opo kan maneh ngono. Sepanjang kolor apa sepanjang opo? Sepanjang zaman kan dawa. Itu didukung, disuksesne. Itu pertolongan kita kepada ahlul Quran wa khassatuh. Zaman dulu perang memang, zaman dulu niku perang dimaksimalkan. Walaupun Pak Nun sewu, Bapak Ibu, urusan akhirat itu ternyata walaupun jane sithik ning rasane mesti kaya akeh. Kena bensin mundak lho 10.000, infake yo 1.000 seleraku ngono san. Angger Jumat ini harus dikeliling ning kotake ya. Gila isih. Sing 50.000 kayak gini, 2.000 kayak gini. Kleru. Ngono ya mentolo dijaluk ya. Aku tahu dilapori ngono kuwi ya biyen enek tenan. 1.000 sing jemlung ning. Nyedaki bendarane, Pak De, jenengan mau ngertos enten artos 1.000. Eneke dungaren ya. Ngono. Biasanya ra enek niku nggen kula. Lah terus tak ejolane. Gek ditambahi apik daripada kula mboten ikhlas. Apik nggih? Apik daripada kula mboten ikhlas. Tak ejoli 5.000 kula ikhlas soalé to. Ngono ku crita kalih kula. Jenengan wehne Pak, tak wehne no Tat. Wong wis ngomong nek daripada ra ikhlas ngono, sampean iki ya kurang pinter.
Ngono iki tekon aku sik. Lah pripun? Ngene. Ikhlas lah urusanmu karo Gusti Allah. Urusane bendahara duitnya akeh aman. Njaluk Gusti Allah kono nek ikhlas. Pringas-pringis malian to. Apa pembelaan kita apa coba? Jauh, Pak. Makanya nuwun sewu. Anak-anak Anda di TPQ, di TPA, di rumah Quran ketika sudah dipanggil iki wayahe ganti seragam. Ganti seragame. Sing patut sing sae sing bagus, ahli Quran kaya gembel. Seragam kuwi, Pak. Ora perlu murah, larang rapopo, sepenting padha. Salah lah aku ngomong. Oh niki kudu ahli ngomong to. Sampean termasuk cerdas mikiri. Waduh kowe temen. Ya Bu ya, seragam yo ora perlu murah. Larang rapopo, sing penting padha. Nah nek murah yo nek aku ngomong murah mboten napa-napa, mesti mau jaluk iki toko bangunan kok. TPA TB. Ala penting lak padha to Tat. Murah ya ora apa-apa. Ora kok murahe, larang ora apa-apa. Itu bentuk perjuangan kita pembelane ahlul Quran. Ora sampai aku nyawang ya Allah. DPA-ne sampai ngetril kabeh roke. Nderat tenan. Ane ngendak dige mlaku ngene-ngene andan. Entul-entul kae sing lanang jebol kabehan. Dibelani ayo, ini pembelaan kepada Allah. Dulu perang memang dulu perang. Kalau sekarang yang ada medan-medan itu difokus. Belum ada, belum. Allah alam kita nggak tahu. Allah alam. Jangan menafikan tapi kita nggak tahu. Tapi peluang untuk pembelaan kepada agama. Ayo. Walaupun urusan sekarang nih Pak, urusan dunia itu ternyata lebih mahal pun terasa lebih murah. Ning ngarepan omahku kae lah enek PT Pandejaya. Tukang pandi iki lho ya, tak wae PT Pandejaya. Lah kuwi nek anggere yamene Pak, niku mbah-mbah iki wis ngantri. 4, 5 ngono ya. Ngenteni buka, soalé mung pandi iki sosok ngadi-adian to. Dadi diantri sik. Ngono kuwi crita Pak, kula teng ngarepan. Anakku bar tuku pit. Angsurane 300.000 per bulan. Ngono kuwi ora wedi kalah. Anakku 600. Aku ning karo nyapu, abrak utang kok pamer ngono. Lah mau utange kok pamer to ya. Coba urusan dunia, tapi ketika kita nuwun sewu. Mriki enten kotak mboten? Namanya apa? SMC. Kotak lho. Gandeng diomongi 1.000, ya 1.000 pas. Ya 30.000 sampai tanggal Februari iki ya 28.000 ya. Moh genepi 30, lah wong tanggale mung 28 kok Tat. Meditmu lho ya Allah ya. Ya, itu pembelaan kita yang ada. Makanya kadang-kadang itu dulu Pak saya awal-awal keluar dari Pakunjaran kae. Itu kan saya dikasih kotak itu. Jane ora njaluk, ning kok nyawang cacah. Lah kotak iki kok ndi? Masjid Quran dan Baitul Mali. Anu Tat, enten kotak. Ah ya njalukno aku njaluk tak. Pada kula iseni plek tak iseni. Bareng sesuke itu laporan bulan ngarep punten kan biasa disukani napa nika? Brosur to Pak e. Aku ngelus dodo sampai tekan ngisor. Ya Allah, ngisor Pak apa? Ya mbok nabrak opo tanganku sampai tekan ngisor. Saya melihat tak tonton karo bojoku. Dengoken to. Wong iki sakmene iki 90 kotak sing paling dhuwur 200.000. Dulu Pak 10% itu minimal nun sewu minimal itu sak masjid itu untuk disetorkan itu 5 sampai 6 juta. Jadi sak keluarga sak kotak ora enak kok ora kotak kanggo keplek. Didobel bulan Juni gak iso bulan Juni gak iso bulan Juli. Itu di angka wong siji minimal 300.000.
Sak duafa wong 300.000 dulu. Saiki awake dhewe kotak wis dilewati tok wae. Ya. Coba dipenke. Ora kudu 1000, ora kudu pas 30, 50 ra yo oleh to. 50 iki mau sak lembar lho, Pak. Medhitmu ora mekakat to ya. Tapi ini urusan dunia, apa? Loma. Memang kita itu Allah seperti itu kan yo enggak apa-apa tapi aja keterlaluan lah. Saiki kurban sapi siji wong pira? 7. Enak to wong mantu sambatan wong 7. Umbu karnan kula ajeng beli sapi kirang tiang 6 sinten ingkang kersa komentarmu ada gablek remantu. Nah itu. Dan yang keempat ora sampai tangan pitu ya apa-apa bocor jame muter terus kok ndak gumrumung ngono ustate nyepres wae lah ustaz ra nyepres biar ngarepmu. 4. Sabar menghadapi sebuah musibah sebagaimana firman Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Orang-orang yang beriman mintalah tolong kepada Allah bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Kata Nabi as-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu di permulaan penduduk awal. Semua orang pasti pernah ketimpa musibah dengan sesuai kemampuan batas keimanan dan kemampuan dia bisa mengatasi. Kabeh niku Allah paring musibah, Pak. Maka tidak ada kata lain kecuali sebagai seorang iman itu bagaimana memanfaatkan musibah itu menjadi sebuah pertolongan. Sabar. Enek wong niku sugih dicoba anake kena musibah. Enek wong niku sehat sak anake kabeh tapi dicoba musibah dari sisi ekonomine. Semua orang tuang sinawang santai wae. Sabar menyikapi dengan tenang, ojo kemerungsung. Anda itu punya ilmu. Makanya kata Nabi Muhammad SAW, mengapa wong iman itu disuruh untuk berilmu? Karena agar punya roh, duwe nyawa. Al ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Ilmu itu hayatnya Islam. Wong nek ndek ilmu itu ra gampang budrek. Ngaji seriang gembira. Bahkan nak ngaji itu kata Nabi mengatakan apa itu namanya? Saya lupakan. Sesebuah penjelasan itu ada seperti sihir. Angger ngaji ini kira kayak kesihir, kayak semangat kan. Baru gue metu lali gitu. Iya Pak, ya lali. Makanya jenengan semua, mari Bapak Ibu, dalam menyikapi sebuah musibah itu Allah memberikan peluang kita mendapatkan pahala, meraih kemenangan. Tidak ada yang tidak pernah dicoba, Pak. Gak enak, KB itu dicoba. Sabar. Omahe dibalang watu, dan salahke ku ya sing ngulangi mbiyen yo aku. Ngono to ya. Oh ya muridku ya ulang-ulang aku lah piye meneh ya. Iki bales gurune yang ngene iki to. Sabar. Ya. Jenengan ten Karanglu niku awal-awal tak critakne apa nyatane yo ngono. Wis kudu penuh dengan kesabaran. Naruh wong iki sosok ya tok budek. Sosoke disawang tok. Ora gelem marah. Engko Pak. Murtad. Monggo tat tibake murtad. Ya itu sesuai karo ahli ilmu, kalau ulama cobaannya ke situ, dibenci umat. Ya cobaannya musibah seperti itu. Kalau orang bisnismen ujiannya dari apa? Ekonomi ya wis pas. Wong tek-tekane ndonga kuwi. Maka sabar. Ibu-ibu sing sabar ya, Bu. Kalau bapaknya sabar diramut sak matine. Lho, apanya sing salah? Aja didol piye to? Diramut sing sabar.
basa karo ibuke pake. Basa mboten jenengan? Ora dhisin. Ora basa mboten banter sisan. Basa dadi pake iki gen semangat. Ora diseneni. Zaman biyen Nabi mengatakan jumlah laki-laki itu lebih sedikit daripada jumlah perempuan karena perang mati. Lah kok saiki ora nek perang kok do mati. Dadi guwetake bojone terus. Tibake iki musuhe tibake ya. Tak kandhani ya Bu, mung sampean lho ya, mung sampean. Iki tak kandhani lho. Jadi ning swarga iki bapak-bapak itu punya jatah 12.000 bidadari. Setiap jenengan marah pada suami, sampean meneng bae, Jo, komentar. Oh, aku ngandani iki kok etok ora krungu lho. Setiap istri memarahi suaminya, bidadari itu cemburu. Mula terus dipateni, gendang mangkat ning dhuwur. Ya Pak ya. Mateni dhisik, ya niku digetaki wae. Basa sing sae. Itu sabar dari rumah tangga itu, ya itu cobaan kita yang harus kita hadapi bersama-sama. Ojo uring-uringan wae. Sering saya memberikan contoh, kadang ibu-ibu itu karo wong jaba nun sewu karo pengempis karo ora kenal basane. Nipi daleme pundi Mbah? Kartosuro jeng. Menapa mboten gadah putra kok jenengan ngemis? Oh, gadah. Kalih setunggal wonten UNS. Ono kalih wonten UMS. Wong kemeropok to kan. Wah, lho anake kuliah lho ngemis to kan. Jurusan apa Mbah? Sami ngemis. Durungokne ngoyo-ngoyo tiba ya jurusane ngemis tiba ning ngarepan lawang UNS ngono kae ngene. Basa ya, sabar. Itu salah satu untuk memotivasi Pak niku Pak Bu, tandani nek ketika kita ada masalah nih ibuke malah melu muring-muring, malah judek malah nih Pak ya. Malah metu. Wis. Aku mulai metu, duar kawange. Tibake mau ndelik ning sore kembang ngono ya niku. Bojone jene metu, lha iya metu kok. Saya nanti duit. Dompetnya 3 bojone soalnya. Dadi ngaingi to. Wong nggih HP karo masamu HP iso tuku. Enak ora kira ngene ngene. Oh, gak enak ya itu. Itu yang keempat. Waduh sijinya. Halah titite wis metu sisan malah. Yang kelima adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surat Ali Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di mana kemenangannya? Kuntum khaira ummatin. Kemudian yang keenam, percaya dengan pertolongan Allah, yakin. Dalam surat Ar-Rum disebutkan wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Kemudian yang ketujuh terakhir adalah memperkuat ukhuwah Islamiyah. Sing rukun, tak tangan ke terakhir iki, tak nambahi. Sing rukun karo sedulure. Tak boleh ndak rukun awake dhewe, Pak. Kadang kita itu akan dicoba dengan saudara kita sendiri. Tukang becak kuwi tersinggung karo padha tukang becake. Tukang becak kuwi nek disalip truk was-was biasa wae. Disalip enak Innova biasa wae. Nek disalip padha tukang becake jak balapan lagi ya. Kadang kita juga sama, kadang ada masalah itu juga dengan teman kita ngaji ngenten iki. Makanya hindari min afatil lisan, termasuk rusaknya lisan dijaga. Ghibah, ngomong elek, namimah. Itu hati-hati ya Bu ya. Hati sing apik, sing rukun ora ngomong lagi umpama padu lho Pak. Enak ya nek lagi bahas umpama Mbah. Niku wis gelut iki Mbah. Jadi mbiyen iki titane, bar iki tak tutup ya, dedeknya.
enek anak mantu karoan mertuane manten anyar Pak ning sawah. Nah pas lungguh bar macul ngono wong loro ning gubuk. Mertuane ngomong, "Le, iya umpama lho ya umpama. Enek manuk blekok, terus blekok Pak. Kuntul kan lho nggih. Nah, umpama awake dicekel ngono, kenek kira-kira mau masak apa?" Jenenge anake, "Wah, goreng garing, sogone panas, terus sambele pedes, mantap, enak." Jenenge mertuane, "Nah, ora cocok." Lah ya aja pedes no. Soto aja garing-garing rada lemes. Piye komentare anake? Bedhokane wong arep mati. Karo noleh rono. Bedhokane arep mati. Jare mertuane, "Piye?" Mboten panganane wong sing arep mati tuwek-tuwek itu lho, Pak. Wah, lah anak mantu lambene padu, Pak. Teplok-teplok nang anu kae linet kae. Lah kok mboke sing ngirim iki Pak nggih. Iki ngopo kene blabrut kabeh no. Kenayan opo mantu anyar padu terus dilungguhne. Crita anakmu lambene ngene-ngene diceritakne. Lah opo? Anu umpama ngene-ngene terus mboke tekon, "Lah ndi manuke?" Ayo wong umpama lho ini. Oke, demikian saudaraku semua di rumah maupun di studio acara pada malam hari ini pagi hari ini dilanjutkan lain waktu. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.